Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ketemu lagi di vlog mukbangnya Aryan Channel ya. Paha kok sayap.
Yeah.
jawab. Ya gede lek sing cilik. Mbak Darti sing takon kuwi sampean gawe lapering kok aku sing diwehi. Ya aku ya putus sih. Tisu. Tapi aja guys, kok gimana? Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Goleke anjene sing podo. Jangan tanya kalau itu. Oleh dibuka iki hadiahe. Oleh. Oh, supaya seru. Tapi kan lima wis tak kok gak cepat. Apa yang gue Yeah.